para panyobro poniro para kuncelek sopi matidaknya pening para kuncelek sopi kami sami ngerasa panjari aku kalau tidak ing pacit bantaran yang pacit kalau buklo nasi wadir ikan sami angkerang sang angkirin kematian tapi para buklo nasi wadir ingat aku sukanya kejar juluk Dewi Soko Langit. Ain. Maya Koro original, original. Dan kata rumit tidak ira para kuncerek sok bisa kembali ikan sami ngerosoban jaluk antuk kalau tidak ing prajurit bantaran ing prajurit para pokoro si mandut ikan sami melepet bantani puncak jaluk ing wono kamaran wono lir wono wono alas lir gede boyo ke arang pekepo alaskan jubut dan akib boyo pekepo kang gede goro goro kang gede tapi kalau sak menarik kewan alas kang sarto kalah. Wadi yang bono harapu cek suwi saking bantaraning negeri engkang palakasma aprobusananira dirsarya wadalira saking sajalani tiyarasa madangi jagat kok mungo anem sak pucak pucuk ing mukir maraka patan semira kana sorotin sirya mega kelawan gunung gunung dewan ingin berkatan setiap putih yuk agung telah tidak ikhlas untuk kehormatan mereka gambarkan tining berkatan putri kang gambarkan kudoki pangcaca pun mentai nam sak kembaran ikan perang tanding kalan para puceleng sergi kates kudiki perahipun kita sak marco ngaturakan sugeng pinarak sugeng berasani ngantos paripun anipun pagelaran
Mugi candraning tining borokatan putra ngatur panglipur ikang samya pinanggih rahayu kalis saking sambikala. Ing wasana para tanpa mamayang karo original lumaksan makita ing baris. Siap? Siap! Hati lewong
Pancen
sambut celek sungi engkang saking rasa panjaluk abdi kula tindak ing panjenengan para kula masih mantun engkang sami angraksa angiring temanten dhumateng para kula masih mantun pikantuk semanengan jejuluk Dewi Saka Langit engkang sami mlebet wontenipun sajroning mono kang areng mono hey ana alas wirgeti baya kang areng pekepuk alas kang cepetan pekepuk baya pekepuk kang gedhe gara-gara kang gedhe tapi kalau saat menarik gimana alas kan sarto balak radio kalau Prabu Cereng Sepi thank you.
Hong bilaheng sekaring pawono langkeng. Tunggu cimara marsani gusti kang kawi pepasing kudrat. Oleh sang pewengan tengku kusing tumpokan kemelun. Mantang bucu ikrono kang sedakap salopat nganti ngadep. Pepasan nutupi babahan hawa songo mata kaji ponco hindriyo. Meniko hatekes. Bantengkari sang bawa mentang beri pentayangan dedean genderwo elu-elu Banaspati menikahan namun kewir genging suasono ri sang bawa amumin temarangan ugarahan gusti kang gawe papasing kodrat ikang pembasan rawi-rawi rantas malang-malang dibutuh. Ambrya dening para kadang putra ngantara panglipur kang samiya pinanggih. Hoyo Wijayanti. Jaya kang negeri Suprasto dening Pangastuti. Bagiakan pun tining para kadang putra ngantar panglipur kang samiyo pinanggih Rahayu. Talis saking sambi kono tajut cali kondo air beri sang bawa ngadep jegrak jegrak ama minta marangan ukurani gusti kang kawi papa singkut drak bukio kali sendiri orang ngadep putra ngadep pati purgang samiu pinanggi wah roko mayak koro original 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 jalanan sejuta kreasi lonyo lonyo penek no
kasut dodot dirmo dodot dirmo kumit terbedai ing pinggir tentamono cuma tamo kanggo sipo mangko sore ompong jembar kalangani ompong pada karep lulani jasora o sora o wayang koro original original Thank you.
Ngenteni sepini mundung ora kene saiki ya besok-besok tak enteni yen wis dadi rondo ana apa tenan ana apa tenan lamang kowe kowe sing marahi ana apa piye ana apa piye aku ngono Rinocet, sajroni